Assalamualaikum, ketemu meneh ning channel Masak Poso Jowo Dinar Channel. Saiki aku arep nggawe odading, utawa roti bantal, utawa roti goreng, utawa bolang baling. Odading biasa didol karo cakwe, kisaran regone antara 500 nganti 1000. Rasane empuk, lembut, enak. Yuk disimak cara nggawe ini. Tapi sadurunge tolong dukung channel iki ben terus berkembang lan migunani. Carane di-like, subscribe. Sing sepisan setengah gelas banyu anget, dicemplungi sak sendok ragi, lan rong sendok gula. Diudek rata. Banjur dijarni 7 menit. Koyok ngene iki yen wis 7 menit mumbrus. Banjur siji endok lan 3 sendok lengo. Diudek lan disisihne. Saterusé selawe glepung terigu. Dicampur sak jumput uyah. Banjur dicurne bahan cair lan diudek nganggo sendok nganti rata. Terus nih ngudek nganggo tangan nganti campur rata. Terus ditutup kresek lan dijarni nganti ngembang tikel pindo. Koyok ngene iki bar adonan dijarni kurang luwih sak jam. Banjur tangane diblonyoi nganggo lengo lan dikempis nih adonan nih. Terus disiap nih telenan. Lan dipiuri glepung rata. Banjur adonane diteleh nang dhuwure telanan. Lan digiles kurang luwih kandele sak senti nganti 1,5 senti. Dirapekne lan diusahakne bentuke persegi. Mari ngono diirisi mesagi lan diusahakne padha. Terus dhuwure ditelesi karo banyu lan dipiuri wijen sak cukupe. Banjur dijarni 15 menit lan digoreng. Lek goreng nganggo genis dengan rotok cili. Koyok ngene iki odadinge wis mateng. Yen sekiranya video iki migunani, aja lali dipuntulak subscribe, like, lan komen. Matur nuwun, wassalamualaikum.